Cahaya sarojana kita Shri Wilwati Tawinamun Ring Dharma Sakakalan RW paling tinggi peringatan kelawan dari Universiti Pekenan Bangsal. Yang jagat berupa Bayas Hayam Vurung Shri Narendra Utama Wong Sampurna ya nama Wong yang siwa nirmala jenana maka disanjang Tri Suci Kabanten Akurang Biangka Atreng Wan Kena Binamel Deneng Wong Camah Kalaketian Deneng Romah Kaibaran Deneng Kalaketian Deneng Obra Kararabana Kaibaran Deneng Sata Kalangkang Deneng Sona Kacekot Deneng Wong Nari Iko Kabeh Kapresitan Deneng Yang Iko Dinana Supra Siro Sang Yang Dati Nirmala Dinana Sudah Sing anu bablas, sing biakalan jobo kene biakalan. Ya gandengane kula biakalan. Di ngan jemeneng yen kersane mek nyirati Nyinakan saro bila totalitas sabda kanggo ing perwakilan sarwa bikin dua matema sudah nirmala nama suwa hal sedang sengsara dan jenis wong kang kasung kaya nama Bismillahirrahmanirrahim Rabbi firli wali walidayya amin Semoga hadrati para wali, para sahabat, para awliya, para masalah wa ala alihi wa aswaji wa ulati wa duriyati syaulillailahumul fatihah A'udhu billahi minasyaitanir alladzi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaih Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd Bismillahirrahmanirrahim Al-Matin wa ma halalna wa ma sabahna wa mustaghfarna wa muslayna ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Hati Allah wa salatan wa rahmatan azim Sumina sedaya dipun petrika dipun midhi ing dinten Selasa Kliwon niki dipun suwuni ugi sawatanipun anuwun Pak Riyanto sakanjane rangen mugi-mugi anggenipun nyambut damel rawan dadi para ujung sampun ngatos wonten Allah tunggal menapa asala isi pangapunten bukan Pak Riyanto sakanjane sedaya lan sageta kasesanan asa tambahan para bapak lan para guru yang sami kinatan iki sampun contoh sakanipun kamangane iki dhewe sing mugi-mugi Pak Ariyanto pun sedaya dipun paringi rahayujem ajemayem dhuwur-dhuwur lan ing taun badhe kalampan mugi-mugi agenipun rupadi rezeki Pak Ariyanto pun paringi jaga lancar sedaya dipun paringi mujeng sering-sering sedaya selamine lan sampun ngatos wonten alangan sedaya menapa kados panuwun Pak Ariyanto sak koncoan sedaya lan sageta kasesanan asa tambah panjenenganipun para bapak lan para derek yang sami kinatan iki sedanipun. Derek yang sami kinatan iki sedanipun. Ugi sarane iki sak warga gadahane sak tanem tuwe sak jaba sabane Pak Riyanto sedanipun dinten Selasa disegah dumugi ugi reda gadahane bulan wedeng tanem tuwe dipun paringono idul-idul gedung matur sak jaba sabane Pak Riyanto sedaya. Habis kadang mati itu nggak berjadi pagesangan Pak Riyanto sak konser Jaya. Tuhan Gusti Kang Moko sing dipun lantaran saking jalan semua istri
RW kali sedayanipun katurutan panuwunipun warga Sentono RW 2 sedayanipun kasebatan katurutan saking gesani yang widi Tuang semua suang jagat maca sarwa papa dirataran sarwa karya sidang namnya suri suara tuang surya tuang siwakara tuang rudra bani laksana tuang sarwa gatukara nama karya prajayati sama suama masakti yatai sara kenapa makam setai nasab setai papang sarwa maluka dan panang Wong santawi yang ikut rusak santawi wajib mama santawi mana setusa tak pernah Nusantara kabeh kasawiji sang hyang dharma dadi panuntun Jaya